Mas Dodo, kowe seneng aku apa Mas? Modar kowe. Heh? Oh, apa? Wah, golek iki dunekke ra masuk. Awas ya kowe. Kowe numpak bis jual jawil karo aku kok meni ra masuk tak. Ayo. Wah, gandeng HP. Lah aku mlaku bareng sikile dipas-pasi ngene iki lho. Ayo wis ben apa-apa karek. Lho saking meni ra masuk lambene Ning iki. ijik enom lho kowe iki. Iki ya aja dijak omong suwe-suwe. Lah napa? Nek jak omong suwe-suwe, nek jak omong sithik ngono, piye to kabare? Sae, Pak. Kowe mau saka ngendi? Saking omah, Pak. Ngono nek tok jak omong terus ana kowe kok numpak apa to? Lah kula niku citraksi, mulo tak jenenge citraksi. Bagus kok gagap. Dek ning ngendi Surabaya kae jagongan raku ning ngarep. Kowe engko saka samping mung saka ngarep lho. Kula saka samping, Pak. Nyambut gawe apa? So. Aku muni syuting nggih niku, Pak. Kene gagap dekno gaya. Ra masuk gundulmu kuwi. Apa ora we? Aku kok wani ro tatin. Tatine wong tuwa minggat kok. Kok disuarani karo anake. Ya. Ayo, Tin. Ki ana sing nyuwun saka Mas Sugiono Polda Metro. Oh nggih. Sing kae rambuté kaya musang kae lho. Biasane sok nyawer lho. Biasane sok nyawer. Iki pasoran. Oh, pasora. Iki mung ngaturke suwe banget ora mresani streaming. Juga kepanggih malih Pak Dalang. Ya. Ning ngarani aku Pak Senuk. Wo. Apa? Senuk. Sing nyawer iki. Kesikik to tak wacane sik kok. Den Bagus Sina Nugroho dalem sanget matur nuwun, sanget matur nuwun wis meng ngono kuwi. Lah kok ming matur nuwun, adoh kono adoh kene. Ayo ora apa-apa kok ya sesuk nek Adi Ndono iki bakal dijamu kok. Jamu piye? Kek cekoki. Lah ya ta nek jamu iki Cekoki ya. Latihan madangnya dicekoki. Aku sok mesake lho nek rocah cilik dicekoki ajane kok. Kaya penyiksaan ya, Nak. Ya ning ben gelem aku. Nek jenengan kok mah gelem dicekoki. Asing nyekoki kowe pas kae. Aku ya manut wae. Cekoki ya, Pak. Ya. Asa duntir aku wis mengo dhewe.